peroka del fadhilah aunde bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin thumma sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sofi ajma'in Duduk nanti, wal muftiru ini ya Bismillahirrahmanirrahim Wal muftiru Utawi wong kang ora poso Utawi wong kang ora poso Asso imu kang poso Huwaladhi yo iku wong waladi ya iku wong Yafahu kang ngreksa sapa Aldzi ngreksa iku menjaga Jawa Rihahu ing pira-pira anggota awae AlLaadi Jawa Rihahu ing pira-pira anggota awake Aldzi jogung reksa anil athami sangking biro birodho dadine kwek wingi diterangna kala ba'dzul ulama'i kam min saimin so muftirin wa kam min muftirin saimin so para ulama iki ngono sepakat para ulama iki ngono duweni argumen para ulama duweni hipotesa nek kapan akeh banget nek alam donya iki akeh banget saking para menungso sakjane wong iku mau sa so imen muftiren bener wonge iku mau posa tapi wong ora poso. Maksud e piye? Maksud poso ya oleh lesune mawon. Poso ya oleh luene tok, oleh ngelake tok, tapi ora oleh fadhilah, ora oleh ganjaran, ora oleh keistimewaan teko wong sing poso. Wa kamin muftirin shaimin. So Lan akeh banget jare para ulama akeh banget wong sing ora poso tapi dheweki e ku ngono poso akhire dijelasno ya sing saman maknane iki mau walmuftiru as-saimu huwalladzii yahfadzul anil 'atsami wayakulu wa yasrabu wong sing ora poso wong sing ora poso Tapi wong iku mau poso ya iku sapa ya iku wong sing njaga tangane, njaga sikile, njaga atine, njaga lambene, Orang rasani tangga, ora ngeplak kanca, ora iri, ora dengki, tapi dhewee ora poso. Ya wis padha karo contone ku ana wong nasrani ana wong C sing ora Islam ana wong Kristen, wong Hindu wong Buddhalah kok wonnge iku mau orang nglarak natangga orang nglarak noatine na kanca tapi wong iku mau arane ora syariat Islam dheweke. Yo gak poso yo mangan yo ngombe enak-enak ulan poso awan-awan tambah rokaan tambah ngombe es teh yo dane yo segerih nah iku ngono wong sing ora oleh fadilah e poso akeh banget jari ulama tak bolak bali i. kan min so i min, muftirin akeh banget wong sing poso tapi ora poso akeh banget wong sing ora poso tapi poso lan keduanya iki ngono ya wis gak ana gunane muspro gak oleh gak oleh ganjaran saking pangeran waso imu diterusno waso imu utawi wong kang poso al muftiru iki sak mene iki apa sone iki apa mikir iki apa biasa didhuwurno ngene apa nek ngaji pancen ini, ta sado mbungkok ini. Eh. balung-balung nom soalnya sak oh sak gak iso melengkung mengarep ya kan. Waso'imu. vaso imu, ayo dimaknani utawi wong kang poso al-muftiru al-muftiru kang ora poso, sapa wong sing poso tapi ora poso huwala dhiyo iku wong iaju u kang luwe, luwe iku lapar apa poso jawo ini uh. wayaktisu dan ngelak sapa aladhi ya cuukang luwe sopo aladhi wa yak tisu ngelak, apa basa jawo nih ngelak yu? apa? tersti, ya. ngerti tersti tau ramaian nah haus yu lu wayut liku dan ngumbarake, ngumbarake iku yu gak di ngumbarake sapa aladhi jawari khahu eng pira piro, piro. anggoto awa e rako ana wong paso wis ngempet gak mangan ngempet gak ngombe sing lanang-lanang sing karyawan sing wali songo sing mahasiswa ngempet gak rakoan wis ket subuh sampe mahrib, oleh ngempete tetok, tapi awan-awan dadaan, rasan-rasan Ah, iki sing seneng rasan-rasan iki biasane wong lanang ta wong wedok iki? Nah. Ya Mbak ya, yo adik-adik yo, yo. Sing seneng rasan-rasan iku ngono wong lanang. Yo wong lanang yo. Nah, makane nek ana wong lanang, ngakane nek ana menungsa dadakan seneng rasan-rasan, lambe tipis iku ngono jenenge lambe Nah, lambe wedok berarti nah. Nah, ayo wong wedok sing senengane rasan-rasan awan- awan wetenge lesu kudu ngombe es tegan weis tinimbang ngajini we sodok libur tinimbang sekolah emek masuk setengah weis gawe acara rasan rasan baik Nah iku loh yo muspro, tanpa poguna posone sampeyan ora ana gawene oleh ngelah etok oleh lesune mawon wis ayolah nek wis semrap ngene iki nek wis ngerti nek kapan para ulama menyimpulkan akeh banget para menungso sing menungsone iku oleh luwene mawon oleh lesune tok ora ngelak etok tapi ka Ga ana ganjarane iku ya akibat nek wis nek wis ngerti ngene iki ya wis ayo awake dhewe kudune enggal-enggal njaga aja sampe kita sedaya iki melbu nek golongane, kammin min saimin so muftirin wa kam min muftirin, muftirin saimin so wa ammas tibbu sumitatawu so ayo lah pokok rame iu. Wa ammasthi bab shaumit taatawim. Nah iki sadurunge tak terusno, iki ya wis padha cara dikiyasna padha karo kita sedaya, padha karo sampeyan-sampeyan. Lah kok sampeyan-sampeyan ana -sampeyan, sing mondhok suwene 6 taun, ana sing kuliah, ana sing mondhok sampe kuliah suwene sepuluh taun. Wes dadi mahasiswa dadi santri iki ngono gak iso digawe jaminan. Maksud e piye nek dikiasno nek dauh iki iku ngono. Lah kok sampeyan, 6 taun nek pondok, 6 taun sekolah tapi gak tau mikir, gak tau sinau, gak tau musyawarah. iku yoga ana gunane. Yo pancen sampeyan tak kandhani, sampeyan tak kandhani pancen sekolah iku ya akeh gunane, tapi ana sing paling berguna, ana sing gunane iki luwe akeh tinimbang sekolah. Ana sing hasil iki luwih akeh tinimbang sampeyan diulangi bapak lan ibu guru iku apa ya iku sampeyan gelem sinau dhewe sering bapak nerangna aku yo ngrasakno aku yang ngrasakno aku mbiyen pas zaman mualimin aku mbiyen pas wayae zaman sek sekolah aku iki sakjane cara sekolah ya biasa-biasa wae Ya wis karo sampeyan yo ngrungokno guru nek nerangno yo gak tau telat yo gak tau opo tapi hasil sing paling akeh hasil sing paling akeh sampai alhamdulillah aku iso maca kitab nek ngarepe sampeyan iki hasil sing paling akeh iku ngono sing tak dolei dhewe teko sing jenenge Musawaroh musyawararah utawa belajar dhewe belajar karo kanca kancone iku ngono hasili luwih akeh hasili luwih akeh tinimbang sampeyanmek ngandal no diulang karo bapak lan ibu guru iya nek, nek, nek kapan sampeyan diulang paling sampeyanmek ngowong ngoten mawon iya nek kapan sampeyan diulang sampeyan pancen faham beda nek kapan sampeyan muswarah nek sampeyan muswara iku ana sampeyan asli mikir lah kok ana paswayae sampeyan pendapat lah salah salahnya digojeloki karo kancane ak akhirnya pi akire sampeyan kudune gelem mikir na ikilah akeh banget wong singmondhok enem taun Wong sing sekolah 6 taun dadaan, wong e ora mikir ya ga ana gunane. Padha karo iki, akeh banget wong sing poso nahan rino pas awan-awan nahan luwe, nahan ngelak tapi muspro gak ana ganjarane. Padha maneh nek saman kiasna maneh nek saman kiasna padha karo kanca-kanca mahasiswa Mbak-mbak mahasiswa, Mas-mas mahasiswa. Lah mas mahasiswa, Mbak-mbak mahasiswa, iku kan ana sing jenenge jurusan bisnis, ana sing jenenge jurusan ndolek duit. Lah kok ana mahasiswa, awas kanca-kanca mahasiswa. Lah kok ana boca bocah-bocah mahasiswa sing diulangi jurusan bisnis, sing teorine iku ngono. kabeh ngrucut nek bisnis nek ndolek dhuwit. Lah kok sampeyan tambah ngemis. Padha karo ngono. Akeh banget lho awas kanca-kanca mahasiswa. Aku kadangi sodok do muring-muring lho, endi sing mahasiswa-mahasiswa iki? Endi sing wedok-wedok iki sing mahasiswa iki, sing lanang gak katok e kok. Ayo, sampeyan niku kuliah karuan sing jurusan mahat ali dikongkon dadi guru enggol. didedikasikan calon-calon kiai, calon-calon bunyai, nangkaruan ijazah bayiwes wis e SA sarjana ekonomi, diulangi bisnis lah kok tambah ngemis. Contohnya apa? Contohnya lah kok sampeyan ape gawe kegiatan, ape gawe acara, sing samayane kikat melbuwes diulangi bisnis karo pak siswadi, diulangi bisnis karo, Karo Pak Nur Khalim, dokter-dokter kabeh iku karo Pak Sutopo. Lah kok sampeyan abe kegiatan tambah gawe proposal. Iki uruhane sapa iki gawe proposal iki. Mangkane biasane nek kapan ana mahasiswa, lah kok njaluk proposal gawe proposal marang ngono nyodorno nek tokoku nek toko bangunan. nek mantren kono nek toko mustika deraja tak pisoi dhisik biasae tak pisoi sampai pirang-pirang menit ngono Pak kadang sampai jam-jaman tak pisoi maring ngono tak tukono es degan gek tawe dhuwit biasae ana diulangi bisnis kok tambah ngemis akhirnya saiki aku duwe alamat wis tak Saya sing jenenge peraturan gak popo sampeyan mahasiswa-mahasiswa ape gawe acara dadakan gawe proposal ya wis gak apa tapi syaraté siji saiki nek kapan sampeyan njaluk dana nek toko bangunan Mustika Andrajat sampeyan kudune nyeturno wong loro minimal nyeturno wong loro engko tak kongkon mergawe mulai tak kongkon usung-usung semen tak kongkon nemoni sales, engko tak ulangi bisnis mulai nol bisnis sing modale modal dengkul ora kok bisnis modale modal Biayai teko wong tuwa tapi bisnis teko modal pribadi nah iku se padha karo iki et asno akeh banget mahasiswa mahasiswa lah kok diulangi bisnis dadaan kelakkuane tambah ngemis akeh banget wong wong sing belajar sekolah 6 tahun weis ngentekno duweke wong tuwa dadaan gak tau mikir akeh banget wong sing poso awan-awan ngempet kepengen mangan kepengen ngombe tapi dadaan muspro tanpa guna gara-gara ora jaga atine ora jaga awake ayo diterusno wa mastih bausoumitatawu'i wa mastih bausoumitatawu'i anapun utawi dadi sunai dadi sunai poso sunah poso sunnah anapun utawi dadi sunai poso sunnah hukum poso sunah iku fayat ta'atu iku fayat ta'atu dadi banget apa istihbab iku fayat ta'atu dadi banget apa istihbab fil ayami ing dalem pira-pira dina alfa dili kang utama. Dadi selain poso wajib, poso Ramadan iku ana sing jenenge poso sunnah. Lan poso sunnah iku pancen hukume ya sunah. nabi ya nate nglampahi, para sahabat ya nate nglampahi poso sak liyane poso Ramadan. Lan hukume dadi tambah-tambah sunnah jadi koyok-kook member member wajib tapi ora wajib Sek hukume sunnah nek gak diposoni yo gak popo fil Aymi al-fadili nek kapan nek njero Dino sing utama ego nek kono nek maring ini diperinci op apa wae Dino Dino sing utama sing sampe pos sunnah iku amat dianjurkan wa fawadilul ayami utawi piro piro mulyone piro piro dino iku duha wa fawadilul ayami utawi piro piro mulyone piro piro dino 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 sing paling mulyo iku duha utawi sebagiane fawadil Iku ba'dhuha utawi sebagian e fawadhil iku yujadu. Iku yujadu bisa ditemu apa ba'dhuha. Iku yujadu bisa ditemu apa ba'dhuha fi kulli sanatin ing dalem saben-saben tahun, Ing dalem saben-saben tahun, sebagian dari hari-hari sing istimewa, hari-hari sing mulya. sing dianjurkan untuk berpuasa iku kadang ono sing setahun pisan ya. bertepatan karo tanggal wolu karo tanggal songo alias poso apa biasa iku jenenge asuro poso Arafah. iku ngono doso doso setahun iku podo di sepuro iku dawuh Kanjeng Nabi saking agunge wong sing gelem poso pas tanggal 8 pas wae tanggal 9 bulan Zulhijjah ulan besar wal asru ndi mau lan 10 dina al awalukang awal iki poso sing sunah maneh sing amat dianjurkan sak liyane poso ramadhan sak liyane poso wajib min muhaminal muharrami saking Ulan Muharram. Sangking Ulan Muharram Sepuluh dina paskawitan kawitan pas wayahe Ulan Muharram. Bulan Muharram iku ulan ulan apa ulan Suro ya. Iku ngono amat dianjurkan koyok kaya diwajibkan untuk berpuasa. Dadine pas wayahe Ulan Muharram iku ngono Ninik mate Gusti Allah adadine roh mate pangeran iku mehun glotor glontor, -glontor nek alam donya contohne wae paswayae lapo tah awak dhewe kok dikngkon kok dianjurna ngalakoni pasa sunnah paswaye ulan Muharram soale tanggal siji ulan Muharram tanggal siji ulan Muharram iku ngono ngonodosone nabi Adam iku dipura sampeyan kabel lak mesti wis ngerti nek kapan nek suwarga iku nabi Adam saanane panganan iku halal dipangan, pangan saanane perkara halal dinikmati kejoba siji ya iku apa buah khuldi lah kok nabi Adam karo ibu hawak lah kok kegoho iblis a akhirnya mangan buah khuldi Mar ngono didono karo gosi Allah didono nek alam donya Ranek alam donya iki ngono sejatine perkara ya iku ora panggonan seneng- seneng rala darul jazak ora panggonan piwales tapi nek donya sejatine perkara ya iku darul amal panggonane ngamal sing apik melbu warga sing elek melbunneraka Nabi Adam karo ibu Hawa didono ne alam donya gara gara-gara mak gara-gara mari mangan buah koldi akhirnya di sepuro karo gusti Allah iku ngono bertepatan pas wayah tanggal siji Muharram mangkane sampean kabeh iki anak turune Nabi Adam ya ta gak nah, kathek ana sing percaya teorine Charles Darwin teorine Charles Darwin niku piye teori ne jarene nek kapan menungsa. Menungsa iku sakjane teko kethek toko bedes sing berevolusi. Aja oh, dipercaya. Masa ana bedes evolusi dadi menungsa iku. Lah kok sampeyan percaya gak apa-apa. Berarti sampeyan keturunane bedes. Keturune kethek. Awak dhewe kudune percaya, kudune ngiyakini nek kapan kita sedaya iki kabeh iku keturunan nabi Adam, keturunane ibu Ibu Hawa. Pas wae tanggal 1 dosa-dosone, kesalahane nabi Adam lan ibu Hawa diampuni. Pas tanggal 2 ana maneh tanggal 2 pas wae Ulan Muharram iku ngono sapa nabi Yunus Nabi Yunus sing dipangan iwak gedhe iku ngono diuncalno, karo iwak gedhe nek daratan iku ya paswayaai tanggal loro ulan ulan muharram gane kita sedaya umate njeng nabi Muhammad iku ya koyok koyok diwajibno, tapi sebatas sunnah alias amat dianjurkan paswayae ulan muharram iku ngono di sunnah no nglakoni lakoni poso pas tanggal telu seeling seil, nek keterangannya kita bau pas tanggal telu ulan muharram iku ngono sobarane Nabi Zakaria diparingi putra diparingi putra jenenge Nabi Yahya pas tanggal papat ulan muharram iku ngono Nabi Isa lahir ne alam dunia, tanggal 5 ulan muharram iku ngono Nabi Musa medun alam donya sampai tanggal sepuluh lali wis aku samang doliki dhewe nek keterangane gedhe-gedhe urui karo mbak-mbak sing wis maahad ahli, mas-mas sing wis maahad ahli ku njaluk aparene njaluk ulangi piye carane maca kitab sing apik, piye carane ndolek hukum sing paling apik wajami ul azhuri utawi sakabiane pira-pira ulan alharomi pira-pira kang mulya alharomi pira-pira kang mulya iku auqatun pira-pira waktu afadhilatun pira-pira kang utama utama li maring poso wis kabeh ulan-ulan sing mulya iku ngono termasuk waktu-waktu sing paling apik yang amat dianjurkan untuk melakukan puasa sunnah. Wa lan ono sapa Rasulullah jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ikthiru iku ikthiru ngekehake sapa jeneng Nabi ngekehake sapa jeneng Nabi sawmasak bana ing posa ing dalem ulan saben saben berarti sadurunge Ramadhan. Ata kana sing nggo ana apa kelakuan sing nggo ana apa kelakuan iku ya zunnu. Padha nyana sapa sahabat Jeng Nabi paswayai ulan saban, iku la kok sak wulan kok poso. Sampai-sampai para sahabat iki ngono gambling. Wong-wong sahabat para sahabat iki ngono padha nyana annahu ing sak temene Jeng Nabi wuta annahu ing saktemene sakban iku fi ramadhana eng dalem ulan ramadhan sampe sampe para sahabat iki padha takok nek kanca-kancane jeneng nabi iku kok sak ulan poso merubut engko nang ulan iki iki ulan ramadhan iku saking jeneng nabi bendina poso kaya koyok, koyok. Sedina wae gak tau gak poso pas ulan saben para sahabat sampai bingung engko nang ulan iki iku ulan Ramadhan padahal sakjane ya ulan saben iki sangking mulyone saking istimewahe ulan saben sampai njeng nabi sak ulan mruput poso pas ulan saben aku sampai eling aku iku tau mondok nek Jawa Barat tak ceritani sampeyan aku tau mondok nek cidahu ana nggawe basa Sunda aku iki sampai aku lali basa Indonesia sampai aku lali basa Jawa rong taun aku nek Sundawana lanek pondhok ku kana nek cidahu nek pandeglang nek entiane nek pinggir iku lhoh pinggir ujung kulon pinggir badak badak kono yo Lah nek kono iku pas Ulan Ulan Rejab sakelingku. Pas wayahe Ulan Rejab iku sak pondhok karo sak deso, diwajib diwajibno poso. Ayo dene sampean pas wayahe Ulan rejep, ulan Rejab iku rong ulan sadurunge Ramadhan. Lah kok diwajibno poso? Ayo, apa sing kerasan sak pondhok nek ngene? Nah nek kono iku aku sik eling aku Bila kau ono wong sing konangan ora poso, ana wong konangan gak poso wae ulan rejep, Iku ditakzir karo kepala desa Diwongkon maca al-Quran peng telu, Suwengi diwongkon ngatamno, Gak ngatam suwengi, yorong ngwengi, Poki kuduni ngatam, Awak-awak naik gono, Iku ayo gono, Iku sangking mulione ulan rejep, Sangking mulione ulan-ulan istimewa, Maka sampai dianjurkan, untuk berpuasa bahkan sampai nek beberapa daerah iku gawe hukum dewe wes pokok iku dunia wajib pas ulan iki karuan ulan Ramadan wajib poso pas ulan iki sa'aliannya Ramadan iku wajib poso iku saking mulyone ulan-ulan kesing dianjurno jeng nabi untuk berpuasa nanti iki mau wafil khobari. lan iku ing dalam khabar enak sampeyan maknani gawe basa Jawa aku biyen nek Banten tak kandhani sampeyan nek Banten aku telung ulan ora mudeng ora mudeng basa apa iki nang basa Sunda nek kono ora ana sing omongan basa Jawa kuring dagang karung-karung kuring kurang karong kuring kuringan iki basa apa iki maknane ya ngono dadakan gawe basa banten pisan gawe basa sunda almau nyae tak caek eta ayakuna yen tak nanak naon alma eta maha ilan ngili opo eta iki jago ngono sampeyan nek kene maknani karo basa jawa Lah kok ngaji sek kurang sergep ya kebangeten temenan sampeyan niku Aku nek kono wis belajar dina wingi nggae basa Sunda. Sampai-sampai pas rong 2 taun aku lali basa Jawa. Lali temenan aku basa Jawa. Sak mari nek Banten aku bali mondhok nek Tulungagung nek Kediri kono. Yo nggae basa Sunda aku nek gak ngono nggae Indonesia. Wis lali aku karo basa Jawa. Mboso sampai sakmono iku. Wa fil khabari thimo. Iku ing dalem hadis utawi dawuh afdhalusiami. utawi luweh mulyane pira-pira pasa badda sahri ramadhana dalam sakwise ulan ramadhan iku sahrullahi ulane Allah rupane almuharram ulan muharram wala yajuzu lan ora wenang wala yajuzu lan ora wenang apa istiqyalu ramadhana istiqyalu ramadhana ngacei pasa ngono ngacei pasa Ulan Ramadan ngaceki posa Ramadan ngaceki posa Ramadan biyau maini kelawan let rong dina utawa salasa ten utawa kelawan telung dina maksude ngene lha kok sampeyan pas wayahe ulan saban sadurunge ulan Ramadan iku ora poso mari ngono ulan Ramadan kurang rong dina Ulan Romadhon kurang telung dina mario sampeyan ngawi tipasa dhisik sampeyan ngawi tipasa dhisik iku hukume ya ya ora oleh dadi ikuduune nek kapan paswaye MUI paswaye nek TV deng nerangno, nek kapan ulan Romadhon jatuh pada hari Selasa ya wis berarti dina Selasae iku gek ti pasani ora oleh ket mulai dina no Senin wis sampean pasani ora oleh kejaba sampeyan wis poso ket mulai awal saben ora apa wa amma ma anapun utawi poso yatakaro rung kang dadi bola bali apa ma fi syahri ing dalem saulan poso sunah sing saben-saben ulan iku ana sing saben-saben ulan niku amat dianjurno ora ngenteni mbentangun koyok posok tasiah, koyok poso, tasia, poso asura. Iku faawwalusuhri mongko kawitanane ulan. Kawitan ulan iku pancen disunahno poso, mbok sedina, mbok rong dina, ulan Januari Februari lho iki, tapi ulan Hijriyah. Ulan Hijriyah iku ya ulan sak liyane masehi ulan ono loro ono januari februari maret sampai desember ono ulan muharram jumadil awal jumadil akhir sawal dan lain-lain itu termasuk ulan hijriyah awal awal bulan hijriyah Iku ngono di gawe kita sedoyo ngelakoni poso wawasituhu lan tengah-tengah syahri Maringono pas wae tengah-tengah ulan iku yo disunahno nglakoni poso sing jenenge poso Ayyamul Bid alias poso padang bulan. Poso padang bulan iku yo tanggal telulas, tanggal 14, tanggal 15. Terusen jeneng nabi sapa wong e sing gelem poso Ayyamul Bid sapa wong sing gelem poso paswaye padang bulan tanggal telulas 14 15 iku ngono padha karo poso saulan iku jare jeneng nabi saking gedene fadhilae paswaye nek tengah-tengah ulan wa akhiruhu lan akhire sahri maring ngono pas tanggal-tanggal akhir tanggal Likur, tanggal Telung 30 Hijriah iku yo disunahno gawe nglakoni pasa. Wa amma fil usbu'i anapun utawi pasa kang tetep ing dalem pira-pira minggu anapun utawi pasa kang tetep ing dalem pira-pira minggu pasa mingguan sing ben minggu iku ana iku fal itsnaini. Mongko pasa ing dalem dino Senin wal khomisi lan dino kemis poso dino senen poso dino kemis amat dianjurkan apa mana sampean sampean pas wae sek sekolah wis nek pas sek sekolah gak usah rialat aneh-aneh biasanya bapak iki yo gak ngolehi lah kok sek sekolah moro-moro langsung poso setahun meruput Poso pati geni posmutih iku tidak dianjurkan kecoba sampeyan nek wis kuliah mariinggonoo basa Ibnu Alwan Maringgono pos sahabat Pertiwi dan lain-lain ajaran nenjeng Sunanrajat yoga gak boo tapi nek sampeyan selagi se kelas siji sampai kelas telu SLTA kelas siji loro telu papat limam nek mualimin iku ngono tidak dianjurkan riyalat sing aneh-aneh. Apa aneh. kok kelas telumu alim min moro-moro posomu teh? Ya sida nek sekolahan ngantuk wae uripe iku. disiasati sing paling apik yaiku sampean poso dina Senin karo dino Kamis. Fadilahi gede banget poso dina Senin karo dina Kamis iku. Salah siji nih, Wong sing gelem nelateni poso dina senen karo Kamis iku mesti wonge diwei kecerdasan. Ayo sampean praktekno lan sampean eling-eling wong sing gelem nelateni poso senen, poso Kamis iku mesti wonge iku aikiune engko diwehi di atas rata-rata. Ayo sampean sing ngapalna doa angel, sampean jajal bayi, Sampean jajal nglakoni poso dina senen, nglakoni poso dina Kamis engko insyaallah apalane malih gampang. Ana maneh fadilahe wong sing gelem poso dina senen, wong sing gelem nelateni poso dina kemis, iku ngono diparingi dungane mandi. Ayo sampean sing ket mbiyen dunga kok gak jebul-jebul dungane Ayolah jajal diryaati karo poso dina Senen diaati karo poso dina kemis insya Allah cepetcepet dikabul no bahkan wong sing gelem nelateni poso dina Sennen poso dina kemis iku kayok koyok wong iku ngerti perkara sakurunge nyata Cendone piye cendone lha dilalah naudzubillah ana kancane ape muleh lha samane ku koyo wis ngerti nek kapan kancane sampean iki engko tutuk oleh 3 kilo lha kok ape keployot ape dibo iku koyok-koyok wis ngerti soale sampeyan gelem nelateni poso dina no Senin poso dina no Kamis iku fadilah fadilah paso sanen kemis oh akeh fadilah fadilah wis monggo ditlateni kala dawuh sapa rasulullah jeneng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awlu sami utawi luweh utamane pira-pira poso utawi luweh utamane pira-pira poso jare jeneng nabi poso sing paling utama iku opo iku shaumu akhi Paso sedulur ingsun rupane Daud lan Nabi Daud. Jare jeng Nabi, poso sing paling utama iku apa ya iku poso sing kaya posone Nabi Daud. Piye posone Nabi Daud iku kan ana sapa Daud, iku yasumu, poso sapa Daud. Nabi Daud yauman ing dalem siji dina wayu fitrul lan ora poso sapa Daud yauman ing dalem dina kang liya dadine poso sing paling utama ya iku poso Daud saiki poso sesuk igak poso Senin poso Selasa igak poso iki poso sunah lho iki ora poso Ramadan nek poso Ramadan ya wajib saulan Senin poso pas wayah Selasa ora poso selasa ora poso ngko rebo poso rebo poso kemis ora poso iki ngono pasane Nabi Daud diganggangi lan iki yo pancen luweh mlarat posone Nabi Daud iki luweh mlarat tinimbang poso bulan Ramadan karuan poso bulan Ramadan wis mbendina poso kan wajib wis karuan tapi nek poso Daud iku kadang weteng iki ya. ya kaget saiki poso sesuk gak sesok poso ga. maneh sesuk maneh gak iku weteng kaget kadang wong iku saya lemes makane utamane puasa paling gedhe ganjaran wong sing poso sunah yaiku poso Daud poso sing diganggangi. Hmm. ojo dipadakno maring-maring ngono sampean gawe argumen gawe statement Wah, poso paling utama iku posone Nabi Daud. Saiki poso sesuk ora. Berarti ngaji sing utama yo kaya ngajine Nabi Daud. Saiki ngaji sesuk ora ya ojo ngono. Kliru iku. Ayo diterusno sakniki ngas. Uqu batusari bil khamri. Uqu batusari bil khamri utawi iki iku bab kang mertelake Seksone wong kang ngombe sajeng. utawi iki iku bab kang mertelake Seksone wong kang ngombe sajen Sajeng, sajeng iku basa Jawa sing alus cara basa Tuban sajeng iku ya towak iku lho bir apa topi miring qoladawu sapa Allah taala Yas'aluna Yas'aluna kana al-khamri wal maisir Yas'aluna padha takon sapa sahabat Yas'aluna sa padha takon sapa sahabat ka ing sira Muhammad Gusti Allah dawuh para sahabat iku padha takok nek awakmu Muhammad anil khamri tentang hukume khomer. Anil khamri tentang hukume khomer wal maisir lan totowan totowan iku Kul ngucap sapa so sira Muhammad fihi iku ing dalam khomer karo al maisir fihi iku ing dalam khomer karo al maisir ithmun utawi mazarat nggih semono utawi mazharat alias bahaya kabirun kang agung wa manafiun lan pira-pira manfaat lin nasi maring menungso terus ayat wa huma akbaru min naf'ihima dadine homer towa sabu-sabu wis kabeh sing memakbuk iku ngono hukume garom tapi njeng nabi ngarani hukum khomer. menghukumi hukum nek kapan sing memabukkan iku ngono gak oleh iku gak pas awal awal Islam tapi njeng nabi menghukumi iki dua belas tahun sakmarine njeng nabi agama. jadi gak kok langsungnjeng nabi iku mumor haram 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 kafir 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 ngoniga tapi nabi iki ngono penuh rahmat jeng nabi iki ngono welas asih iki lho sampai hukum Homer wae rolas tahun jeng nabi sampai kek menghukumi perkara sing memabukkan iku dihukumi ora oleh awas lho akeh banget saiki perkara-perkara sing memabukkan sing didol nek Yowis, pinggir -pinggir ya wis nek pinggir-pinggir e awak dhewe akeh banget. Aku gak wani nyebut toko-tokone, tapi akeh banget prasaku ben desa iku ana, ben kecamatan iku ana, ya iku dodol perkara sing memabukkan. Bir bintang ana apa karo dipajang nek etalasene ngono gak oleh. Iku hukume haram. Wal maisir lan tatawan. Awas lo, totoan zaman saiki tak kandani sampean. Totoan zaman saiki, podo judi zaman saiki, iku macem akeh. macem akeh banget totoan judi zaman saiki. Apa maneh saiki sing gek trading iki, sing gek booming temenan gek populer. Awas sampean tak kandani temenan, iku totoan sing jenenge forex awas lo forex ayo mahasiswa mahasiswa nek SMP se SMA koyok koyok akeh sing gak ngerti forex iku opo tapi awas mbak mbak mahasiswi ini, mas mas mahasiswa pengurus KB, tak kandani nek forex iku hukume haram awas lo forex trading forex mbok binomo opo merek iku hukume haram. A mazuruti ku akeh banget. Mazuruti ku akeh banget forex iku. Tak contohno, aku iki duwe kanca. Eh duwe kanca tak kandhane nek kapan forex iku hukume gak oleh. Wong trading iku hukume gak oleh, tapi wong e sik ngeyel sik trading wae. Nang lapo gak oleh wong nyotone aku beruntung. Aku bondo mek juta. Moro-moro oleh palian 5 juta, iya pancen awale iku kaya-kaya beruntung, tapi iku ngono tembe mesti sampean sing kuang gak karuan. Ya temenan, sik diterusno oleh setahun Sampai kanca ku iku mau entek dhuwit 320.000 dolar. Akeh iku, kurang luwe 600an juta entek digawe main forex, digawe tuku slot awas lo, mahasiswa mahasiswa awas lo, mahasiswi ini ono koncone sing main forek kandani hukum mega oleh hukume haram nek kapan saya nambeng saya main forex, wae kandak aku tak suwu embun bunane wong nah, hati-hati lo saya kilo awak dewi berkaca baiklah berkaca ayo tak kandani kok tambah rame ayo, ayo berkaca baiklah Saiki nek sampeyan delok wong sing doktor-doktor wis gak ado-ado sampeyan delok ning Beti, sampeyan delok Gus Anas, sampeyan delok Gus Iwan, Gus Im, Gus An. Wong-wonge iku kan ahli ekonomi kabeh. Yo sugih yo ahli ekonomi. Maringono secara formalitas iku yo mendukung yo dokter. Ora kok kelas mahasiswa ecek-ecek ngono ora tapi doktor wesan tapi sampean delok beliau-beliau siji bae ga ana sing main trading, ga ana sing main forek. Masa sampean gak iso nggawe tiber wong gus-guse sampeyan, ning ninge sampeyan, Kase sing sugih-sugih sing pinter mergawe iku ngono gak main trading, gak main forek, Lah kok ono derajat. ana pengurus derajat main forex endi wong rek orene tak su embun-bunane. mumpung aku diwongkon gandane ngaji, endi wonge iki. Nah, gak oleh Kang, gak oleh Mbak main forex iku. Awas kate konangan main forex maneh gak peduli guru, gak peduli pengurus. Dilarang temenan, soalnya wis akeh madharate timbang manfaate. Wis gak ono manfaate iku. Asli judi forex iku. wa qul lan da'u sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salah wa antum sukara ya ayyuhalladzina elen-elen wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la taqrabu aja parek-parek sapa sira kabeh la taqrabu aja parek-parek sapa sira kabeh as-salata ing salat utawa ing nglakoni salat wa antum hale utawi sira kabeh iku sukaro piro-piro kang mendem hatta ta'lamu ma taquluna warajunuban ilaahihi awas dadine iki critane ana sahabate Jeng Nabi ana sahabate Jeng Nabi jenenge Sayyidina Ali sahabat sahabatbatjeng nabi jenenenge Abdurrahman lah kok Abdurrahman karo Sayyidina Ali, iki ngono ngombe sajeng ngombe Homer iki tapi paswayae sakurunge diharam no toak sakdurunge diharam no toak gak karuan Sayyidina Ali karo sapa Sayyidina Abdurrahman sahabat Abdurrahman iku ngombe towak Wes mendem gak karuan mari ngono pas wayahe sembayang Isya. Pas wayahe sembayang Isya dadakan. Sahabat Abdurrahman iki dadi imam, dadi imam sembayang tapi keadaan mabuk, keadaan mendem. Makmumi me yo Ali, Ya padha podo, -podo mendeme, Ya para sahabat tapi iki sadurunge diharamno toak, sadurunge diharamno arak. Lah kok sahabat Abdurrahman Iki ngono, sak marine maca Fatihah, kaadaan mendem, la kok maca surat Kulyah. Kulyah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala antum abiduna arane mendem yo mblet wae. wala antum abidu nama wala ana abidu abadum, wala antum abidu nama sampai birang-birang jam ngono baik, gak mari-mari sembayangnya konangan jeng nabi akhirnya merdunlah ayat iki ya ayu amanu tak wa antum suka Sampai sampai awakmu ngelakoni sembayang pas awakmu keadaan iseh mendem Egu. tapi iki sak durungnya diharam no homer diharam no toa diharam no arak fasa riba isa turun yang diharam no lagi riba nuli ngombe fasa riba nuli ngombe ya pancen nek dhuwur mau tak bali yas aluna ka anil khamri wal maisir kul fihi kabir wa manafiul linnas. nas ya pancen dzarurate iku agung tapi se ono manfaate <coughs> perkara-perkara sing memabukkan ana ganja ana apa iku darurate iku agung bahayae agung tapi ya, sek ana manfaate contone-contone kok sek ana manfaate contone biasane wong mari operasi wong mari operasi mari ngono awake lara kabeh ana jahitane sek durung garing iku biasane karo dokter diwehi obat sing mengandung diazepam sing mengandung sedikit narkoba mbok 0,2 mm bobo ngono. Nah iku pancen digawe pengobatan, ya ono manfaate. <coughs> Tapi madharate luwe agung. Lah kok sampeyan maro-maro nggawa obat iku konangan polisi ya sido dicekel temenan nek sampeyan gak nggawa surat teko dok tersoale iku termasuk narkoba. tapi ya sik ana manfaate iku mau digawe wong sing mari operasi. Fas riba nuli ngombe sopoman man wong sariba kang ngombe sopoman. man hmm, kan sik durung jeneng nabi menjustis nek kapan khomer iku dilarang. <coughs> Minal muslimin, kang tetep saking pira-pira kaum muslimin mari ngono kaum muslimin ana sing ngombe khomer ana sing gak ngombe homer wa taroka lan ninggal ha ing homer sapa man wong taraka kang ninggal sapa man ha ing khomar hatta sariba sehingga ngombe ha ing khomar sapa Umar bin Khattab Sayidina Umar bin Khattab radhiyallahu an wis sampai sampe Saidina Umar iki ngombe homer. kan sedurung ana larangan pas wayahe zaman iku fakhazanul ing ngalap sapa Umar nuling ngalap sapa Umar balhabairin ing lulange unta ing lulange unta lulang iku balung iku lho balunge unta weh sayidina Umar maringon mendem akhirnya sayidina Umar ana unta gorokan langsung dijipuk balunge koyok pentung ngono wasat jalan natoni sapa Umar natoni yo oni soaba Umar biha kelawan bal haba ngirin rok saabdiro manib Alfin ing siai Abduldurrahman bin Auf arane mendem ora ngerti lor kidul weswah gak ngerti lor kidul padahal sai Umar iki Agung-agunge so sahabatbat mulya milyon mullyone so piye mane pas waye mendem moro-moro mara -moro ana onta gemledak dijipuk balunge ana kancane mbengok i mbah apa ngono jenenge Abdul Rahman marane digepuk sirae karo Sayyidina Umar wis sampe dedel duel gak karuan piye maneh pas wayahe mendem ada, kada ana Abdul Rahman tak gandhani sampeyan Abdul bin Auf iki ngono sahabaten Nabi sing oleh julukan tangan emas iki ngono Abdul bin Auf sugeh-sugeh sohabat Njeng Nabi, yoyeku Abdurrahman bin A'uf. Sampai ekonomi, ilmu perekonomian zaman saiki, kabeh iku mau, masih mengutip, nek daweh sohabat Abdurrahman bin A'uf. Manggani, nek kapan sampeyan kepingin sugeh, wong tuwone sampeyan, eh didelok kok malah raja, yoh akeh-akeh sampeyan tawasul, marang Abdurrahman bin ahauf tawasul insyaallah diparingi rezeki sing longgar. Tuma ka ada Usmar bin Atani, Abdurrahman, Usmar bin Gepuk <coughs> Umar sak kaadaan mabuk, tuma ka ada nulunggo sopo Umar yanuhu halib bengok-bengok sopo Umar alakot qat la badrin ala qat li ing atase pira-pira Wog kang mati ing dalem perang badar ing atase pira pira wong kang mati ing dalem perang badar iki ngono Sayyidina Umar paswayae mendem paswaye mabuk mari Nai sahabatbat Abdurrahman mari diampng sahabatbat Abdurrahman langsung nglungga mari ngono bengok bengok nek kuburane wong sing seda Pasway perang Badar jadi perang Badar iki ngono perang pertama perang pertama kaum muslimin nglawan wong kafir perang Badar koyok-kook koyok, kaum muslimin mesti kali kokok yo nampi wong-wong kafir iku akeh sewu wong nang wong muslim iku ake me telungus telulas dadaan paswaye perang Badar iku ng pengeran langsung turun tangan gosi Allah langsung turun tangan langsung ngongkon malaikat-malaikatte gawe nulungi kaum muslimin sing dikumandani karo malaikat Jibril. bahkan paswaye Perang Badar paswaye Perang Badar iku ana sahabatanjeng nabi jenenge ukasah bin Muhsin sama eling-ilingjennenenge ukasah bin Muhsin ayo sing lanang-lanang iku nek kapan kepingin pinter pencak silat kepingin ahli berpedang kepingin ahli runung ha nah, akeh-akeh tawasul maring sahabat denjing nabi Ukasah bin Muhsin dadi sahabat denjing nabi Ukasah bin Muhsin pas perang badar iki iku ngono wong sing paling sergep temenan nek benteng ngarep iki ngono ukasa bin Musin bahkan nek ngarepe Jeng Nabi nglawan wong kafir wis kaya-kaya gak duwe pegel Sampai pedange Uka bin Musin iki ngono poklek gara-gara saking bantere nyawatnoe Uka Sabin Musin saking nyabet noe ukasa bin Musin Sampai pedange iki ngono poklek wis tengah-tengah perang pedange poklek Akhire Ukasah bin Muhsin sambat nek Jeng Nabi, "Jeng Nabi pripun niki Jeng Nabi? Jare Ukasah bin Muhsin. Pripun niki Jeng Nabi pas wayahe rukete perang kaya ngene? Pas wayahe ramene perang kaya ngene? Lah kok pedhangku Njeng Nabi, pedhang kula poklek Njeng Nabi." Jare Njeng Nabi, "Aja kuatir, Iki awakmu tak wae kayu." Lah kok Njeng Nabi maramara njabut ranting, njabut pange kayu diwene Ukasah iki marang disebul Nabi, nabilah kok warane kayune iku mau marmor molor dadi dadi pedang sing putih melanggera melanggera gak karuan nabi eh iku ngon sahabat ukaah bin musin sampai nek kapan ana perang nang ditekani ukasah bin musin karo pedang sing suane njeng nabi sing asale teka kayu iku mau koy oh gak ana angelle menang no perang iku kaum muslimin mesti menang. Iku ngono paswayai perang Badar. Nah pas perang Badar, akeh banget uang kafir sing sambat sambat piye akeh banget paswayai enak enak sambat wong uang, kafir. Lantilalah aku iki enak enak numpak jaran jare uang kafir. Enak enak numpak jaran marnu pinggirku iki ono koncoku. ana kancaku yen numpak jaran ape nyerang kaum muslimin, ape nyerang grupe Muhammad. Lah kok maramara ana pedhang sing mlaku dhewe. Ana kaya-kaya maramara kanca iki iku langsung digorok, tangane dipethal gak karuan. Nah iki pancen pangeran ngutus sing jenenge malaikat Jibril gawe ngomandani pasukan malaikat nulung umaten jeneng Nabi menang perang pas wayahe Perang badar. Tolong atus-telulas kaum muslimin yang ngelawan. Wang sewu, wang kafir. Tapi kemenangan nek kaum muslimin. Kaum muslimin mati kurang lueh. wong pabelas nang wong musrik mati kurang lueh. Biroi pitung pulauan. Nanti gimau. Alakot li badrin. Fabalago. Fabalago. Nuli tumeko hobar. Tumeko hobar. Apa? Nuli tumengko khabar manani wae. Nuli tumengko khabar apa iku lho hatta syaribaha. Hatta syaribaha Umar bin ilahirihi, ilaahihi. Nuli tumengko khabar apa hatta syaribaha Umar bin Khattab ilaahihi. Rasulullah Injeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh Sayidina Umar sing mendhem iku mau. mari ngono mari ngampleng koncone Abdurrahman bin Auf langsung bengok-bengok nang pinggir kuburane wong-wong sik sing seda pas wayahe perang Badar mari ngono kabar iku mau teko maring ngersane Jeng Nabi Fahrroja metu sapa Jeng Nabi Muhdziban kare wong kang muring-muring Jeng Nabi maromoro ngerti khabare langsung metu karo muring-muring Jeng Nabi ya juruh hale narik sapa njeng nabirida ahu ing selenhang ngenjeng nabi <coughs> selendang iku ya isa digawwe sarung cara zaman saiki ngao saking kesusune mari ngerti khobar apa ngonolha kok maring ngono apa sarunge iki gak usah dibubet no. langsung syukur sarungan langsung dicentel, no ngono wae saking kesusune sepaha karo iki ya jururida ahu Jeng Nabi sarungan ora usah diubetno saking kagete muring-muring gara-gara ngerti Sayidina Umar iki mendem maring ngneplak koncone Farofa anul ing ngangkat sopo jeneng Nabi Sa'ian ing sewiji-wiji kana kang ana apa Sa'i iku fiadi ing dalem tangane jeneng Nabi jeneng Nabi metu ndolek Sayidina Umar endi Umar iki kok mau maring ngneplak Abdurrahman bin Auf endi Umar iki lanjeng nabi karo nggawa kayu sak bongkok ngono gawe ngeplak sayidina Umar fa dhara banule mukul sopo nabi hu ing Umar bi kelawan say marane ketemu sayidina Umar pas waya mendem bengok-bengok nang pinggire kuburane wong sing seda nek perang badar dikeplak karo njeneng nabi dibengkuling karo kayu karo njeneng nabi faqala sapa Umar a'udzu billahi a'udzu nyuwun kebawo reksa sapa ingsun nyon kaplaw sosok soso bingsun billahi kelawan Allah tapi iki kabeh critane yaiku sadurunge khomer sadurunge toak sadurunge arak diharamkan bagi kaum muslimin auzubillahi min ghadabihi saking bendune Allah bendu iku muring-muring sangking bendune Allah wa ghadabi rasulih lan bendune utusane Allah Marung no Saidina Umar langsung tobat gara-gara jeng Nabi semrap muring muring jeng Nabi muring muring nek kapan ono wong sing mendem akhirnya yo Usi terus terus no sesuk akhirnya nah, yo sesuk iki bahas piye dalile piye dalile dawen jeng Nabi nek kapan homer iki nek kapan toak nek kapan arak iki hukume haram bagi kaum muslimin ya yeah, sekian wallahu wa a'lam biberokatil fatihah wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah etan salah lan lupute kulon yuun agungi pengampunan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh